cinarita kagemami pakabdolacana maka isun satu ingin dimiskin sun duno kang kekasih Sultan Nuruddin maka isun natinita dening sang Prabu tinun makabayangre sawang kuning nagari lawano mancanegara makan ison kaliwat suki luwih kemanisan maringata lana wantu tekane arutan kena surut maka ujarisun ingati bener kana nasiwahnya kane gos ing dangu kabeh panus karon isun miwadening semuhide tanopen anak sapo ikayat kagapingan sa dawinani saking asih kakalih ingkang mulia kang agung-agung ang karuni gunang kakasipun na pangarap Semar Kemani lawan Semar Bazazi kalimu sanay sunami rasa semuidin dan takoni deningom lanang sanunga maka usung kang tatagi pun apa sabab pun ngaran mudin purwakani satu kadir kamus mananisun aran buitining sanalika macam bitir-bitir pada desa Baghdad isun datang nganggo kaos lumaris bener ing dina Jum'ah ingat dalam hijratun Nabi kang sinar 500 lan suwarsa waktu iku utarane semuidin kang murnanggih kawan bosor iris si Abdul Qadir nabdamak esun nama ing sawiji kalaran ikang sangat carirane Quraking maka wong iku ngucap Assalamualaikum ya Habibi Abdul Qadir Tuhan kang lebih bahagia maka sun jawab salami Waalaikumsalam maka ngucap kang agring satunilah Tuhan sareng kang isun parak saking Tuhan Tuhan ugang lukun ing kami sun lungguh hakeun ing Tuhan sasampuning ngucap kang agring maka tukul jasane wong ika sarta pecik rupane lancane semono maka sudah dianingali oleh pengucap usim paling isun he Abdul Qadir alatoni hamba angawarui maka isun ngucap satu hene hambatan udani maka wong iku harus wajana isun agama yaktini lana satu nisun uce menang isun sayakti saking paningali Tuhan ulama li sampun ngertong yang semua paling hamba sebab pun yang ngertokan yaktini agama niya